Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik mana channelku Tony Bocah Sumber Besar. Kalau rezeki ceritanya arep tuku sego iki gawe sahur gawe di cak hari iki wis lemar iki keseruanku. Iki aku mulai perjalanan tuku sego di cak hari. Iki aku melakui iki mulai lewat oma perjalanan iki perjalanan iki aku lewat oma Longgo. Iki perjalanan iki percaya caci cilik ana patol iki perjalanan teko omai. Iki mulai tuku sego di cahar. Iki lewat pondok. Iki biasa sau rame bocil-bocil sih dolan patol iki nih. Kok tumben-tumben nih kok wis gak ono. Iki aku liwat perjalanan iki perjalanan tuku sego yo gawe sahur iki gawe sahur perjalanan iki aku lewat pondok pesantren Sunan Derajat. Iki ana cah pondok iki lagi rengkes lagi perjalanan iki perjalanan tuku sego. Iki lewat klinik pondok iki mulai perjalanan mana iki saatnya wis tutup iki saatnya tutup cahaya iki sik kurung buka iki sik kurung. Iki aku langsung balik maneh buka yo iki ana cah wedok tuku sego cah wedok lagi tuku sego di cahar. Iki lawo-lawone iwak ana tempe ana dudo tempe ayam iki gara-gara 5.000-an 10.000 murah meriah iki di cahar iki di cahar murah meriah iki tempe wis tempe iki dudo tempe ayam bakar iki opik mau iki urang-urangan nus urang iki sambel
iki mie sayurane iki endoke iki langsung aku didol iki didoli dicahar iki aku mesene langsung karo iwak ayam bakar iki langsung dibungkusno wis mari aku perjalanan mulai iki wis mari tuku dicahar iki lagi pengen mulai iki cah pondok-pondok iki berjalan mulai iko cak pondok agak mari ngaji iki cak pondok-pondok iko cak pondok lagi mari ngaji mak wani iki lagi mari ngaji yo iki berjalan mulai iki liwat pos pondok iki aku berjalan mulai maneh mari tuku langsung kali review mantap iki iki mulai iki aku wis tutuk omah iki aku mulai perjalanan iki tutuk omah iki perjalanane iki mulai perjalanan mulai iki aku wis tutuk omah iki aku liwat iki dalam minggu omah iki aku wis ate tutuk iki wis mulai tutuk iki aku wis nambah imbo sego iki tak imbo sego nek wareg ketemu mau iki aku mangan iki sego yo tak tambah sego langsung dadi akeh sego ya iki pitik mie kangkung panjang iki sego iki langsung mangan sahur iki aku mangan dhisik tukuku lagi iki mari tuku hari langsung aku mangan iki bumbune barang ya krowoso enak bumbune ayame barang ya enak iki murah bro 5.000-an hargane wis ya enak bumbune barang iki aku sik mangan iki enak rasane iki langsung lak mulo sego saiwake kadang enak sego langsung aku mangan enak bumbu-bumbune barang ya krowoso iki emang iki aku mangan dhisik
Wes aku tak lanjut mangan dhisik.
Oh iki kare pirang puluhan nih mangane. Oh iki kare langsung entek sego kare ayam itu iki. Sentek. Oke lur, sampai sama lur video keseruan mangan dek Cak Har. Wes satu lali like, subscribe channelku Tony Bocah Sumber Besar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.